manut wae kaya kabu. Tapi asli batinku kudu guyu sakwise ngerti artine apa senior. Mula junior aja banget menghormati iki lho sing jenenge senior. Seneng ibu orang beli cuy junior sing jelas kowe. Kok bangga yen dipanggil senior, dipandang ngerti kabeh urusan kantor. Baik sing resik uga kang bepotan kotor, padahal iso nekur ngakali junior. Ning wajar pancene akeh jek padha kudu orang bilang karyawan baru masih bego. Mongah ngoblong-ngablongo kon ngalor ngidul manut wae kaya